Pecut.
Apa tukang sepatune? Apa? Oh, bandel. Itu saweran to. Golek apa nih? Blek ya. Lah kok sahur nih? Urip kuwi. Oh, pecat. Waduh masalah. Ditenono mari ya. Apa? Oh, jadi kan adu masakan soran lho apa-apa. Pak Setan. Luput terserah. Masa untuk saweran seketahu ya pancet balik di kacamata ijoli. Iki jaluk ijol iki asli. Jelas. Iki mau asline kacamata itu kok aduh tak ngelas iki. Tekor kesesuaian. Ora tekor meneh, wo kuwi lho Pak Gito. Pak opo iki? Pak Gito. Biasa tak kelas aduh. Iki jarane nyar sik lagi metu plastik. Turonggo seto. Wah. Aduh. Ini apa sih? Oke. Kacamata lu dulu gitu, wis pecah. Dijolif bisa karo ulang lho, wis ra kuwatir. Ada 2 cm. Lah kok nyebuli masalah. Oh, apa maksudnya? Wis to, maksud kepor apa-apa ya. Kuwi iki tok kesekarang. Plastik. Ora loro. Wih, iki dicekel. To, Warsito. Kowe kok nyanyi iki cekel, Cung. Nah. Nyanyi. Loh, Pak Setan kuwi. Oh, es gimana dong? Pak Setan pikir deh kok BPJ, Pak Setan pikir. Loh, masalah. Pak Setan dobeni, enggak mau coba deh. Dobel Pak Setan toh. Terus kapan ngombene kira? Tutupe bukan sih. Ngombe apa kuwi?
Nah, ngono. Terus. Nah, saiki baru oh, itu kan. Oh, enak gitu. Itu kan. Ya jelas sih, tapi masih tahu belono. Sip. Sip. Yuk, asik. Gue curakannya mau beli dong. Setan ini lho Pak Setan. Pak Setan. Nah curakannya udah mau beli. Yo ora, Pak Setan ini jaluk. Lu gue Pak Setan. Oh salah ora. Tunggu Pak Setan ini jangan. Ini kosong. Terus gue beli. Hei, aduh toh, mati Mas Setan toh, hei, sprint ku sprint, aduh, hei, wow, panjang, gue kira apa? Orang sakit belas dari Mas Setan. Nah, nanti saya itu toh, kosong kayak panggilon ini. Duduk tripek gitu. Lah iya kan, jare kan mandek sih. Ayo dobel sih. Oh, Pak Setan jangan lagu loh. Empoh tekan ono. Iki acaranya petik laut. Petik laut oh. Apa? Tentu nek puger iki. Kebelakan pertama itu Pak Setan. Ceritanya Pak Gito. Apa? Oh mantan Mbak Gito ki anyar. Oh dudu. Iki jalanane Rogo Seto sing anyar, sing lagi buka plastik. Dino iki. Artisnya ya cilik ya. Kayak kerondo-rondo. Senengane iki kodok sing kodok. Mbak Nopi ya. Wis cilik dhewe lho YouTuber. Karuan to, karuan iki to. Kowe njeluk lagu apa? Apa itu Jan? Karo. Loh. Kita kok udah. Oh. Ada mikir kabeh lah. Oh. Setane njaluk lagu. Ngono nang balik. Balik setane keluar. Balik rumah setane sing wedok-wedok. Lah. Aku penontonnya akan joget iki bareng. Mas Dodi iki ketinganku. Pemain handal Lumajang teko. Paran mergane Mbak Nopi. Iki lagune penjaluke. Mbak Nopi sing dhewe. Aduh. Nopi double to. Nopi YouTuber, YouTuber sing kondang sak kaluka. Sitoke Nopi penyanyi artis dari Banyuwangi to. Banyuwangi. Betul. Brang Wetan. Iki petok aku main janger ning Papuma. Ya Pak Mergane. Paran mergane. Oh, iki gowo ning. Oh, sik sabar sitok njaluk pamit mulih. Dilakoni sik. Pamit mulih penjaluke sing sitok. Iki ditoyo. Oh, iya.
anyaran. Suwe Joli. Aku lara dua bodoh aleh senteng. Lah kok stop jatine. Waduh. Termasuk kemenangan aku kita. Ora loro kita. Ora loro. Si anyar ki jaranane bungkusan plastik. Untuk kontainer. Iya. Buka bungkus kok ya. Emang jalur lagune apa? Pada barang mergane Gerajakan. Apa? rajakan itu. Situ rondo. Rapi maneh. Bukan rapi. Wis tahu. Toh. Ngomongin rabi, sing dhuwur lho, gak masih ya. Oh. Ngomongin rabi dadi. Ijo. Oh, mantul mulang itu ijo saiki kowe. Aduh, Loro jane to. aduh, panjake itu ijo lan arek iki. Kowe coba. Paran iya. Para sarang isun, Mbak Santi, Mbak Santi, Mbak Eka, Blegedes. Aduh, bojone dhewe seneni ngomong Blegedes. Tak tahu kayak ada esen aja ya. Kenapa? Toh, kowe kok ijone lho, ya. Siji tok kacamata, siji tok mantel. Apa Suwek nih? ilmu lho. Mantelmu suwek. Lah yo. Aku seneng penyanyi sing iki sing terkenal. Semire kok putih malian. Liyane semiran abang kuning. Putih lah kok. Semiran kok. Apa pancen kok? Yo. Pak Setan, kowe ijone loro. Sitok kacamata, sitok mantel. Tiba kita boy. Itu. Ah, nyaran. Alah gak mau dilirik kok. Aja. Gak mau ngawur. Gak mau dilirik. Ayo, kowe sapa? Monggo Mas Amin. Jangan dua anak itu. Baik bayar aku le. Orang tak piye ngijoli kacamata, ngijoli sembarang-barang iki. Monggo Mas Amin. Untuk menonton ya jangan kemana dulu karena di sini Trogo Seto menghadirkan 80 rempah. Paralan berjalan. Riko jagawe molo ulas saiki jonjani Riko mutu
Betul. Kok kurang terus coy. Bebek rumah samu. Penyandine. Piye to? Aduh, asik. Wes. Pokok nek jenenge sitok iki rumah sakutan. Lek dodol es dhuwur ya dikeki. Aja ning sok ae aja. Nek pancen bakul es ayo. Dikeki sedekah to, sedekah to. Sana padhe rene. Adem rene. Aduh nih. Bu, mboten pados mantu elek-elekan niku nggih. Ayo Mas Dodi, celengane tebuk-tebuk. Ayo es. Oh, bocah-bocah rada iki celengane nggih. Mulai papan dulu iki. Oh. Penonton bener nggih. Iki anake paketan. Iki anake paketan nggih. Ya, paketan sing biasa kamu. Ayo salah. Sagem bong. Wah, Janis. Jangan. Terus jebol kali jangan. Masalah. Harus semua jangan. Ya, itu sayang toh. Sayang sih toh. Aduh. Lumayan. Ayo jegur kali ya. Jangan kali jegur kali. Oh. Ketena toh.
Terus jalan. Juragan itu masalah toh, Meru. Juragan itu masalah toh. No, sama ini baik. Ada aja sama juga. Ayo situ. Oh, cepet kayu toh. Ada. Tuh, sampai goyang loro. Ora sabar. Loro toh.
Oh, kalau dipecut. Mas. Iya toh. Oh, tangan orang motor kemarin. Bisa terima kasih. Nah, Mas Bayu, ruang anak urut ya dari Lumajang. Aku jalur pakai Bobo.
kok. Baik, gila katanya bambunya memang angel. Ya bener mau saya tadi ya gambar raka suara. Tapi yang kata di bambunya angel. Jangan dong yang gede kayu langit. Dari ini sampai Aku tak tahu lah pokoknya aku jaluk kali pokoknya. Iyo. Masih bersama terus Seto ya. Iki lo awas. Awas. Di Joko Ale. Awas. Awas. Ayo. Apa jalur pamit mulai? Ayo. Mas Jody biasanya jalur pamit mulai Pak. Ayo Mbak Kasut, biasanya setan jalur pamit mulai. Setan ngomong ki. Aduh, kau tolong aku. Iki mau SMS aku. Dilayani setan sih kau tolong aku. Hibur masyarakat Semboro. Setan iki ora ngomong. Ayo. Ini mari ini mana ya? Pamit mulai, Dok. Piye kendang kepelakan Bu. Apa? Tukang salone tolah-tolah ae. Digotong. Jaluk pamit mulai.